Sebabe apa Widura? Mekaten Sang Dewi. Wewangunan ingkang badhe dipun paringaken dumateng panjenengan dalah putra-putra Pandhawa menika pokal gawene Patih Harya Sengkuni nggih Harya Suman. Kawula menika tansah mikir mbok menawi sedaya kemawon ingkang dipun pandhekani kalian Patih Harya Sengkuni nenggih Patih Harya Suman menika tansah kebak reka daya. Mila saking menika monggo Kanjeng Gusti kula aturi tansah eling lan waspada. Yama Widura kula wonten dawuh bab tansah eling lawan waspada aku karo anak-anakku iki wis ora kurang-kurang. Anggonku nenuwun marang ngarsa Gusti Dat kang murbeng dat. Rina kelawan wengi aku tansah memuji mring Gusti sebabe apa to Yama Widura? Aku iki wektu dina iki wis randha ora duwe kang bakal dadi pengayoman. Kawula mangertos Sang Dewi. Ah menika Bratasena kalian kembar wonten pundi? Wah. Kembar awan wengi nangis wae mung kekejer. Wis tau ora iso meneng wong loro iki. Bratasena, nggih. Selehno dhisik ora. Banget anggonku tresnani marang adi-adiku. Adikku nangis aku ya melu keronta-ronta. Bangeten. Pandhawa ninggal anak kaya ngene bapake wis ora ana donya. Duh, Werkudara, Bratasena. Piye? Lelakon kuwi adile mung dilakoni panandang, adile mung disandang. Ya. Bratasena ora usah ulang bar babakan lakon. Babakan panyandang Bratasena wis ngerti samu barange. Bratasena ora tau sambat. Sambatku mung karo Gusti Dat Kamurbeng Dat. Nyapa sambat karo dapure para manungsa kuwi. Sambati padha genti sambat. Kala mangsa yaene iki padha sambat ra gablek dhuwit. Sambati kancane arep golek silian lah kok malah padha sambat-sambatan. Sambati arep utang. Tibake basa pethuk ya padha-padha golek utangan. Bekakas sapa wong-wong ngono iki. Bratasena ora tau sambat marang sepadaning titah sambate Bratasena mung karo Gusti Kang Murbeng Dat. Bab rejeki pati wis ana sing ngatur Bratasena. Wong-wong nyapa melu ngatur-ngatur barang. Taramute adi-adiku padha karo ngramut awake Bratasena dhewe. Ora mpan sindhe mpan silatan kabeh padha kabeh. Ya Bratasena pancen trahing kusuma rembesing madu wijiling atapa tedhahing andana warih putrane Swargi Prabu Pandhu Dewayana. Sena piye? Mrene ya. Tinggalen sik adi-adimu lak wis turu to? Wis. Piye eneng apa nyangoni apa piye? Nyangoni apa kene ra gablek apa-apa kok nyangoni. Sena ana dawuhmu apa? Pun paman mung meling ya Sena, meling piye? Ora usah meling. Rasa ninggal weling arep mati apa piye? Mung titip pesen. Saiki wis ora usume titip. Repot apa piye kok titip kuwi? Mara dhewe.